Sugeng dalu Mas. Wilujeng dalu becangik beli mbok. Pripun wartane pikantuk berkah pangestu panjenengan widodо lampah kula mboten wonten alangan setunggal punapa. Sembah bekti kula katur. Tak tampa pangestuku tampanono. Kula tampi wasta kalih kula pundi wonten ing mustaka kula lebetaken wonten ing jaja mugi ndadosaken jimat paripe. Iya. Pak Sun. Sik to kok. Kowe ngerti yuda negara apa ora? Mboten ngertos negara kula saniki. Ngertos kula namung. Tegese nek aku urung dangu ki ora kena kowe ndisiki. Nggih. Piye kabare, Cil? Napa Pak Sun? Kowe ditakoni kok kabare piye? Alhamdulillah laris manis. Laris ya, Mas? Laris. Iki urung praiwit saka Januari. Lah, Januari pripun? Mboten no, mulai Desember sampai sakniki mboten wonten lerene kula niku. Oh, mulai Desember nganti saiki. Nggih, kan kula sakniki buka kotak barang teng mriki pun niki niku. Oh. Tegese nek upawa pas ora mayang buka kotak. Nggih, kotak, maksudnya kotak amal, Pak Sun. Oh, ngono. Ngono lho, Dok. Nggih. Kuwi kancamu pancen profesine iki akeh. Profesine kados Wong percil iki pancen kokian objek. Nggih. Sami kalian jenengan ngoten kok. Jenengan mebel nggih gadah. Lah iya. Nek usahamu liyane apa, Le? Sembarang kula usahane. Kula sinden-sinden barang kula damel usaha nggih saged tok sakniki. Yuda. Nggih, kula asli saka ngendi? Kula saking Ngawi. Oh, tlatah Ngawi. Leres nggih. Wah, klambine apik, lengene karo dhuwur beda. Nggih. Napa nih? Coba jumeneng nggih. Oh, mboten usah ngeten mawon. Ya, kok iso? Dah, ki sing maseng ngatur jumeneng jenengan apa sinten? Aku. Mboten lak tuan rumah mboten kan jumeneng kula mboten jumeneng kula. Lho piye ta kowe iki kok iso? Piye ta, Dik? Dalang ki panguwasa tunggal ning pakliran ki dalang ora manut dalang piye ta? Berarti awake dhewe kudune manut. Kudu manut dalang. Tapi sing bayar kono lho, To. Lah sing lantarane rak kene to. Lantarane kan sutradara. Tanpa ana sutradara ora mungkin ana awak. Pengajuan iki kok aku. Oh, maten nggih Pak Sun. Matur nuwun lho Pak Sun. Mun dipun keparengaken jumeneng. Sampun Pak Sun. Iki lho. Tapi rumah saku sing bayar kono nyapu lho. Lah tapi ora apa-apa to awak dhewe iki kudu manut alur ceritane sutradara. Lah sing ngatur lelaku ana bengi iki panjenengane manut-manut sampean tak aturi ngerti. Pripun? Miton iki sampean ero. Piton-piton nggih. Ya piton-piton. Nggih, piton-piton. Ngerti? Ngertos? Mboten. Ngerti ya to wong piton-piton ngerti ya ngono lho. Aku ora enek ngene aku piton-piton aku. Wong aku ora tau dipitoni lho kuwi adat istiadate wong Jawa lho, Cil. Lho, tapi lak wetak wonten selamatan lak mriku. Nggih, piton-piton ta? Piton-piton. Ya adat istiadat. Piton-piton kuwi adat istiadate wong Jawa sing diarani naluri nalar sing diuri-uri. Wah, naluri. Ana Sik. Napa? Naluri nalar sing diuri-uri. Kuwi sing dipitoni sapa? Sing tinggalane para leluhur, tinggalane para pinisepuh, tinggalane para winasis wit jaman kuno, jaman aku urung ana. Mula dijelebne kuno. Kuno ki aku urung ana. Jaman aku urung ana. Oh, berarti piton-pitone kuno to, Dik? Kuno. Maksudnya piton-piton ki piye ta? Sik. Pripun? Istilahe Yuda kok akeh banget. Mosok to, kuno ki saka singkatan aku rung ana. Jaman aku rung ana. Milanipun sinebut kuno. Kuno, Bos. Tinggalane para leluhur, tinggalane para pinisepuh, tinggalane para winasis ingkang sinandhe ngawiyat jinempana ing maruta. Omong apa to bocah iki jane kok. Lah kuwi sastrane dhuwur jinempana ing maruta ki maksude wong sing wis tumekaning pati. Tumekaning pati. Walah mbok ngomong jinate wo piye ngono malah ngerti aku. Lah kowe ngomong sing tanggo ki sastra. Sastranya apa nggih sastra alwung gawe silet ngono lho kena timbangane sastra rada anu gak penak. Mulane kudu diuri-uri. Piton-piton ki tegese gedhekke rasa syukur marang panguwasaning Gusti awit wis kaparingan putra. Oh, masalah didongakne muga-muga dadi putra. Nek putra sing saleh lan salehah bisa migunani tumrap nusa bangsa lan agama mikul dhuwur mendem jero. Lah iki kleru awakmu. Bocah cilik kon mikul apa kuat? Bocah iki goblok bocah iki siji. Lah bocah cilik kon mikul kon mendem jane mangsamu kuli apa piye kok? Tegese mikul dhuwur ki njunjung asmane wong tuwa ki lho, njunjung asmane wong sepuh, merajakne wong tuwa. Bisa dadi apa ki kebanggaan orang tua. Ngono lho, kowe iki pilih wangel dijak omong.
Lah napane? Lah mboten Masa bocah cilik mikul dhuwur apa kuat ki jane ya Lah iki lha nggih bener wong mikul dhuwur mendem jero bocah sik tas lahir kon mikul. Jane piye to bocah kocok. Kekudangane sampean bisa kaya ngono. Bisa. Lah omonganmu bisa terus aku terus iruh lah ngono gak eruh, Dik. Lah aku rong bar kowe wis anu. Lah terus mari ngono terus piye? Ya didongakne dadi putra sing piguna tumrap nusa bangsa lan agama taruna ngungkuli bapa lah bisa ngungkuli bapake lah kepinterane kesugihane lan sak panunggalane bisa ngungkuli bapak kuwi ana dalile Mas itu lho wonten enek ta apa tak golekno sing nggon ngono kuwi apa duduk la in sakartum lah kuwi ngawur ngawur jerekku lak kuwi aku ya ora ngerti. Pokoknya gak innallaha ma'asabirin lho ya. Kowe iki Ida ma'ata ibnu Adam in khoto'a a'maluhu ila min salasin. Apa kuwi? Shadaqatin jariyatin aung ilmi yung tafa'una bihi awaludin solihin ya adullah. Oh iya terus kalamun to wis puput yuswa anak Adam. Kalamun to wis mati anak Adam bakal ditolak sak kabeh kecuali telu. Apa Dik sing siji sedekah jariyah kaya bengi iki sedekah jariyah nyenengke wong akeh masyarakat iki wis dicatet amal kebaikan wah tulis berarti sing loro ngelmu sing manfaat sing migunani tumrap wong liya bener umpamane duwe anak kuwi dikai ilmu sing apik ngene ya Dik ilmu apa lho ya ilmu apa nyopet ya iso jangkrik sing manfaat tegese sing piguna tumrap wong liya piguna tumrap lingkungan sing ketelu dongane putra sing saleh ndongake marang wong tuane merajakke asmane wong tuane kaya bengi iki dikudang wae muga-muga dadi putra sing saleh lan salehah amin iki umpamane ngono kuwi sedekah ki apa to Dik Yuda ki jutul ya Mas. Jutul kula niki. Napane jutule pripun? Babakan agama ya jutul ya. Kaweruh bab agama, bab kasepuhan niku kula panggone. Lah malah dinten-dinten menika kula niku sakniki mboten namung ndagel. Napa? Kolektor benda-benda antik. Sing kaya ora gandeng karo perkara. Ora gandeng karo agamamu kuwi. Sik nek perkara agama mau jen nek upamane kaya sing dikandhake percil mau apa Mas? Napa pripun? La ing sakartum la ajidan. Niku tiyang syukur. Syukur niku. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Sok sapa sing gedhekke rasa syukur bakal ditambah nikmate, sok sapa sing kufur bakal nampa adab sing pedih. Berarti wong kudune bersyukur. Bersyukur. Dikai pira wae kudune bersyukur, terima kasih, matur nuwun. Thank you. Lah kurang terus proyek ngelu ndase kancane kok rumangsaku kok. Ngentahi mesti. Lah ya ngentahi lho. Ya lha iki genah ngono ae. Tur wong syukur kuwi landasane kudu ikhlas. Kudune ikhlas. Ikhlas. Dadi mbok kae pira ae, ikhlas. Gede mbok cilik kudune ikhlas. Berarti wong ikhlas ki wong kebak rasa syukur. Kebak rasa syukur ki wong ikhlas. Ngono ya. Berarti syukur ya Dik sampeyan. Kudu syukur. Terus ikhlas iki penting ya Dik. Ya penting to. Berarti ikhlas no Pak. Lah, panjenengane Pak sapa iki? Bapak Indra. Bapak Indra. Bapak Kasti. Bapak Kasidi bajakan iki. Kasidi kaya VCD-an. Bapak Kasdi iki termasuk wong sing ikhlas. Ikhlas. Mulane sak donya iki jane ngono pomo gelem. Niru iki wong sing paling ikhlas dhewe iki wedhus. Bocah iki piye to wong tuan rumah padane wedhus tak tewapuk lambemu tenan. Ora tuan rumah, dadi menungso ki wedhus kuwi kena kanggo kaca benggala. Lah kok iso? Sing paling ikhlas dhewe sak donya. Lah kok iso wedhus? Contone pas Idul Kurban, sing dikurbane sapa? Wedhus. Sing entuk pahala sapa? Ya sing ngorbanke. Tahu wedhus terus njaluk aku bagi saiki pahalane. Oh, tahu. Ikhlas, wedhus ikhlas. Sik omonganmu merusut iki ketoke. Kok iso wedhus kok ikhlas ki lho. Ya wedhus ancane ya gunane ya dibleh-blehan ngono kuwi. Lah pentingane ikhlas kok. Ya timbangane wedhus ya luwung sapi wedok no paling ikhlas. Lah kok iso sapi wedok ikhlas? Sapi wedok bendina susune diperes, ya toh. Isuk sore diperes ngalor ngidul diperes, isuk diperes sore diperes, bengi diperes. Tahu ngomong sapi, "Mas aku rabinen to mosok digantung terus." Tahu ngono. Wong sing paling ikhlas ki malah sapi wedok blok goblok. Kowe rumah saku wedhus. Kowe lak mu ngomong iki piye? Iya ya, Pak. Iya no, wong ikhlas paribasan aku karo awakmu tetep ikhlas aku. Ya ikhlas aku. Aku mbok sumpah to. Saiki ngetes keikhlasanmu ya. Iya, wis sembarang. Wayah dina Jumat. Ya. Kowe kudune lak
Jumatan. Jelalah kowe budal Jumatan jarak 200 meter diceluk karo tanggamu. Cil, sapi muncul. Pilih Jumatan apa ngurusi sapi? Ya tetep Jumatan nih. Sapimu ngebyong tanduran, dosa kowe seneni tanggamu. Piye bocah ki yo maksude ning salat sik kadung tandurane entek pangan karo sapimu. Nek nyapa sapi ucul barang lho nyapa. Salahe rambut tali. Yo maksude ki ning sapi sik aduh ning Jumat. Lah awakmu apa ya iso? Awakmu ikhlas boleh dicoba keikhlasannya Mas Yudo itu sampai di mana? Tenan ya. Umpamane sapimu Jumatan. Alah. Aku sing Jumatan. Iya. Sing Jumatan Yudo dudu sapine. Aku kleru ngono ya nesu lah awakmu. Awakmu Jumatan. Oke. Jam 12 mlaku. Agek tas 5 langkah diceluk tanggamu. Do, sapi muncul. Apa sing mbok lakoni? Aku tetep Jumatan. Sapimu ngebyong tanggamu. Tanduran tek rijik. Sapine sapa? Wamu. Aku pun duwe sapi ya. Sapine sapa? Kowe kok lancang kowe. Wong aku wedhus pitike ra duwe lho kok aku mbatane duwe sapi iki lho. Lancang kowe. Tuku jangkrik. Lancang jake. Ya kuwi jenenge lek tes-tesan Yudo tetep kalah. Liyane. Ah, lha bab ngomong-ngomong sapi bedaan sapi. Oke. Nuwun sewu. Lah saiki nuwun sewu. Apa saiki sapi? Ya madhep ngalor buntute ning ndi? Nang kidul. Ya tadi madhep ngalor buntute ning kidul. Buntute ning kidul diengkolmu iki. Sapi madhep ngalor buntute ning ndi? Ning mburi goblok. Lah kok denggok ning ngulon, denggok ning ngetan terserah sapinya apa mikir buntut sapi. Oh iya. Ndagle penak buntut sapi lho. Sapi ning kandang loro. Ya. Lanang wedok sikile pira? Ya 8 no lanang wedok lah. Salah. Lho iya no. Salah. Lah sapi ning kandang loro, lanang wedok sikile pira? 8. Salah. Lah pira? Sikile 6. Lah sapine kawin. Lah alah. Jangkrik. Lah nyapa ora Jumatan sik. Wah, sing ngarep numpang ngono lho, Dik. Wah, rumangsaku. Wong mbok dipikir, Mas, iki ning daerah ngunut. Daerah Pandansari. Nandur pari neng pinggir sumur. Wong sak Pandansari panjang umur. Amin. Lho iya ta. Nandur pari neng pinggir kali. Wong sak Pandansari banyak rezeki. Amin. Nandur pari neng tengah sawah. Wong sak Pandansari kabeh barokah. Amin. Donga apik. Aku iya no, Dik. Endang. Nandur pari neng ndi? Ya ning sawah, ning sawah. Wis tak tanduri kok. Nyapul, ora mosok pinggire ra enek serodak. Ora enek wis kabeh kok. Nandur pari ning pinggir kali wis, Mang. Kali wis. Sing sisih sumur wis. Sing sisih tengen tak beki kabeh. Mosok suwidik ora iso. Beh, angel karo Yudo. Nandur pari ning sumur wis. Wis. Nandur pari aja pas nggon sing peteng. Nah, urung ta? Iya. Urung. Wong sak Pandansari muga-muga meteng bareng. Lho. Bocah iki. Mesti bleset lho mesti kok. Lah sumur wis apa-apa wis kancane golekne parian ya angel. Donga sing apik paling tidak kaya sing diaturne bocangik. Wong iki kudu gelem usaha. Kowe usaha apa? Lho, Kota amal mau. Kota amal aku. Nek kula niki profesi enggal bocangik, kula pamer. Apa? Ini lho kolektor benda antik. Oh, benda antik. Nggih. Apa pamane? Lah niki kula mun nemokne niki. Ya apa, Dik? Benda antik. Kresek klupuk benda antik dikulmu iki benda antik iki wis nek gak salah 2500 tahun yang lalu mulai zaman kepungkur. Lah kerupuk tas tak pangan lho. Iki rumangsamu apa? Ketoke apa iki? Plastik kerupuk. Plastik kerupuk, tapi nek disebul ora iso mumbul no. Iki apa? Iki dudu plastik kerupuk, Dik. Lah plastik kerupuk lho kuwi. Iki napa? Plastik kerupuk nggih. Senes iki ngono asline kondome dosa muka. Lah. Jangkrik kowe ngomong mbok sing enak kowe. Cah gendeng. Bocah stres kowe iki wong elak ngomong karo kancane mbok sing penak. Tuku apa piye? Tuku diengkolmu tas dibadhok wong loro kae. Tuku. Wong niki mesti ngibur kok. Lho, tapi nggih. diaturke ya, Mas. Nggih, sinten putrane kalau wau sampun nggih. Ya sampun. Hebat. Mbak Lucy men jumeneng. Wah, iki neh to. Kok iso iki neh lho maksude piye? Mana iki yo anggotane Kidung Manggala iki salah satunya Mbak Lucy kok. Kancane Pak Sun iki jan hebat tenan. Apa? Sinden sing paling pojok ya dikek ngisore buta.
ben dipangan buta. Sugeng dalu Mbak Lucy. Antarane sing lanang sing dalu Mas. Pinanggih malih sehat toh? Sehat. Nggih sehat pangestunipun. Jeneng waca Sembrono. Nyapa? Napa? Aja baleni sing wis Mbak Lucy nesu lho. Mboten. Mbak Lucy iki sesepuh. Oh, berarti kudune disesep. Ben iso ampuh. Mulane diarani sesepuh ki sedane ampuh kowe kok disedakne iso dadi Kuwi wong antep. Maksudnya antep iki lho napane. Kuwi kaya ngene pra ya antep to, Bos. Sakmono ya. Nyapa? Ora apa-apa. Kono to. Sajake sampean kok koyoke ngenyek ngono lho karo wong Sing wedok. iki sapa? Aku ora ngenyek wong wedok. Melecehkan ngono lho karo aku iki. Lah wong wedok enak apane to? Lho malah kowe Wong wedok ki enak apane? Wong sing paling rekoso ki ya wong lanang tak omong. Wong nyambut gawe nuwun sewu Pak Sun rina wengi. Paribasan sikil ge sirah ge sikil. Oh akurbat Pak Sun. Jangkrik iki. Maksudnya nyambut sirah nggo sikil nggo sirah lah kaya ora mesti paribasane lho Dek, adus keringet. Apa enek banyu? Adus keringet. Ini lho Dek, dadi kewecut nggo rasane. Maksudnya ki nyambut gawe kaya aku ngono iki awan buyang soro. Ngono lho, banting tulang paling apa balung mbok bantingi. Dike tuku sapi sing Jumatan iki mah lho. Rungokno para kawula-kawula Curuketon. Ora ning ngono lah, aku ki nyambut gawe ki digawe sapa to? Digawe wong wedok. Wong wedoke mung ngene tok mesti oleh duit. Ora kabeh wong wedok ngene. Sekarang ini zamane emansipasi wanita, persamaan gender. Derajate wong lanang karo wadon ki padha. Saiki survei membuktikan wong wadon karo wong lanang luwih sugih wong wadon. Blok ngono ae. Example, contoh. Dirungokne kupinge kuwi. Ya, krek dikaplok ping 3 lho. Ora apa tenang ae. Contohe, Mbak, contoh. Surga di bawah telapak kaki ibu. Apa enek surga di bawah telapak kaki? Ora enek. Bapak ora enek. Menang ibu. Oh, tetapi kan 1-0. Sampai baru telaki. Kaki bapak ora ono. Ora enek surga di bawah telapak kaki ibu. Ya Ora enek di bawah kaki bapak. Ora ngerti iki apa? Ibu jari. Nah, iki ibu ki kata-kata sapa? Wong wedok. Bapak jari. Ora ono. Kalah kowe 2-0 kowe. Kowe jane bolone sapa to kowe iki? Aku dhisik ngekeki tak ewangi pokoke. Contoh maneh. Apa? Jalan-jalan ning Indonesia iki rata-rata jalane wong wedok. Lah kok iso? Jalan Cut Nyaden, yo. Oh iya. Jalan RA Kartini. Apa jalan Percil? Jalan Sun Gondrong. Ora kleru. Sik. Akeh jalan wong wedok to. Kleru cangkem. Cangkem diantem, Dik. Piye? Sik, akeh jalan wong wedok, jalan Kartini, jalan Cut Nyadin. Tapi nek pas macet liwat jalane wong lanang. Kok iso? Lek jalan tol. Jalan tol iki apane lak godot. Alah, jalan iki liwat jalane wong lanang. Ngono. Sik, ora trimo aku. Sik, jalan tol sing dhewe wong lanang. Lah aja kemethak we. Lho iya sing bangun kan wong lanang jalan tol. Kowe ngerti? Apa? Termasuk devisa negara Pertamina. Minyak iki asale saka sapa? Saka ngendi? Bumi. Nah, bumi jenenge apa? Ya ibu. Basane apa? Siti. Siti ki jenenge sapa? Wong wedok. Lah iya. Siti jenenge wong wedok. Pertamina, Minai jenenge sapa? Wong wedok. Lah apa enek Pertajono? Ayo. Ora enek iya. Iya to. Wong wedok pangkas sugih. Awakmu kok iso roh Siti barang to? Apal to kowe Siti? Siti roh to? Siti ya lemah. Loh, lemah piye Siti ki saiki? Apa? Ning ngunut bakulan soto enggak roh ta, Pak? Landekmu ya. Makan aja ngenyek wong wedok. Berarti pada intinya sing duwe Pertamina wong wedok. wedok. Wong lanang gak duwe. Alah, tapi nek gak sing ngebur wong lanang apa iso metu? Apa bisa metu Siti? Wong paribasan wong lanang iki meneng wae. Sing ngebur tetep wong lanang. Lho, alah. Dincepi diungkek-ungkek. Alah kowe padha karo awakmu angger gak dibur ya sikilmu gantol-gantol. Kok gak ono kalahe lho. Ya ora ning ngono wong dia. Lah iso wedok aja nganti kalah sebagai wong lanang. Masalahe larang brambang timbang lombok. Larang wong lanang timbangane wong wedok rumono kuwi. Enak apa nek trimo wong wedok alah. Wis ra mageri, nyeklekno kapit, ra nyegeri. Ra duwe dhuwit ya awakmu. Rupamu kok wedhus. Oh, alah lus apamu to sing mbok delne ning kene apamu? Wedok le. Alah sepiro bantere playumu? Sik banter playune jet. Sepiro kandele kulitmu? Sik kandel kulite teng. Apa ora ngerti kondange percil dong lor percil? Mateni bayek. Dong kidul percil. Mateni bayek.
Dong etan percil. Mateni cah paut. Dong kulon percil. Mateni cah paut. Ora enek sing tuwek, Cil. Aku ora wani karo wong tuwek wae. Rumangsaku wong ki wong ngono kuwi rupamu ayu. Ha, ayo. Nyapa? Aku gelem. Agak mbok kei ya. Agak mbok Wong kei. wedok wong lanang rasa wong wedok. Rasa wong lanang adik sing kalah. Ngangkati beras, ngangkati watu. Iki diangkat ijen wong lanang. Ketek. Wong wedok nggawa gunung kembar meneng ora nek kancane. Ya, ayo Cil, ayo engko. Sesuk tamasa ayo ning gunung. Ayo dolan. Oh wedok rasa len, nggawa gunung loro ra dikancani. Ya. Dek, Dek, seta, Dek. Mlakumu aja mbok entrok-entrok nek kutah ngene kan. kok iso nggawa gunung bulu ning kono. Wah, cepek Mas, nggih. Diaturke ya. Napa niki? Sing kepenak Mas Des sing kepenak. nembang. Oh, nembang. Siap. Mbak Lucy diaturi nembang. Ah, Mbak Lucy diaturi nembang. Nggih, niki enten sing ngendang saking Banyuwangi, Mas. Oh, Komplit. Sing ngendang saking Banyuwangi, Mas apa? Mas Deta. Mas Deta. Wo Deta saka Banyuwangi. Deta, Ya. kira. Diaturke monggo nek versi Banyuwangi gerajakan kena gelang alit kena. Anu man, gerajakan mawon. Gerajakan. Mboten usah gelang alit. Gerajakan apal ora? Apal apa ora? Ora ono, piye? Ngecil karo Mbak Lucy ki. Sesuk-sesuk lek umpamane rapal, umpamane kisah mbok pepet-pepet niki piye? Piye to jenenge kon maju kene. Maju tapi ning kono lah nyapa iso mepet bapakmu Kidi lho. Lah kan nyedak sampeyan. Salah ya bapakmu ki yo mblayang ae. Lho ora ning ngono. Asmira ketemu yo kangen lho. Iya, kene. Ya, diaturke gerajakan ya Mas Monggo. Nggih, nggih. Siap. Damel bawa. Sembodo pundutane Bapak Kasti mboten. Ya, maka. Langsung ditarik gerajakan Banyuwangi bersama Mas Percil dan Mbak Lucy. Lah awakmu? Koordinator. Penak men. Niki damel sampur ngeten, Bos. Iya no. Niki dingatenaken di ngene. Ya. Kurang kenceng. Kurang kenceng tak. Ya, Benakno to, benakno. Blok ae. Ora ning ngono dadi lek kancane mbok kon bongko napa Anu kowe. kurang anu saiki lho. Nih, awakmu barang iki rada tipas nih. Iya. Nuwun sewu lho. Iki lara. Ya, siap Mas Monggo. Yuk. Angane celutak. Mas Percil, anak lanang Delta lek ngendang panjen yampuh. Wah, hebat sangat niku. Pokoke ngono kuwi lek ketok api no anak lanang ngono wis biasa. Lambimu kok. Lah ngono ki sing ngepung-ngepung ya awake dhewe ra pengendange Demi to iki. Nggih, Oke. leres. Ya. Lah. Jadi beda karo kendanganmu, Cil. Lah, jenengan niku maido kendangan kula. Kula niku saged nyendang. Bisa ta? Sembarang kula niku saged jalan. Jale gawe tutuk aja lek wong ki nek iso ngendang, berarti ngendang gawe tutuk notasi kendang ro. Mesti pas. Lho lho lho. Gerajakan Banyangi Mas Jajal. Aku sing kendang karo Anu ta kibat-kibate jan. Ayo. Tak kendangan. Kendang apa napa-napa jenengan dangdut apa kendang apa? Ya jajalan Tak jajan. tuh jendit ketak tuh jendit Alah, kok jentak. Sik, kowe nek kecak-kecuk iso? iya saged Pamane piye? umpamane niki nembang Mbak Lucy nembang ayo Gerajakan Lirih, Banyu apa? Sampe nembangi lirih. Lirih. Kecak. Ya. Gerajakan Banyuwangi. Raino bengi. Sing tau sepi. Lanang wadon sing nekani. Susah ngati. Goreng Mbak. Pama sing nabuh wong liyane ya iso ya. ya kena omel lambe lho Longgoreng pasir ya. Sambiur Sik ta wong arepe kelima kurung kok diendhek ki piye to? lah mboten lah niki wong ngeneki cangkem kaya ngenaki dicepot. Jale terus. Terusan. Longgoreng pasir ya. Sambiur mano saliwara ala nang wadyon Lungguh neng pasir
mari kita Lanang jeng gandeng lambene kancane sampe kandel. Tapi profesional Mas, nek cara versi kendangan sampe dikendangi joget dhewe. Napa? Ah, kendangan karo joget tok piye? Sing ngendang sinten? Sing kendang dhewe ta? Oh, kula sing joget. Heeh. Saged cembarang kula jenengan nyuwun. khusus kendangan. Jenengan nyuwun ana apa niku jogetan model Ora kok mendem. variasi akeh, dadi ending-endinge wae. Ending-endinge tok. Heeh, cara-cara. Ngeten namung ngeten. Nuwun sewu kedah wonten wedokane niki. Oh iya ora apa-apa. Wedok, orang nganggo wedokan. Wedok. Lah wong Banyuwangi kudune wedokane. Nek Banyuwangi lak kene wong wedok ini rene. anu komplek Rene. Ora, maksudnya Wadi Prono lho. Wah, jadi gegeden lho dolak sampeyan musuh aku. lho ra apa-apa Ya, ya. Kok dipamane. Pamane ngeten nggih. Niki lah ngeten niki. Niki ngeten mari ngono sampean guwao ya. Guwao. Gua apa? Ngututno madhep rene kok. Sampur. Lah iya aku ora roh kok tekok ora roh kok iso. Ah, terus mari langsung guwak sampur. Saya aku tak mubeng to guwak sampur. Hei, yo. Cek to kok pas tengah-tengah to Cil Lah ora ya golek sing empuk to. Baru mangsaku. Enek wonten malih sing ngeten. Piye? Niki wonten malih sing Yo ngeten. awas kendange deta. Hau, hei, yo. gua aku Wonten sing ngoten. Lah kok ngene iki apa versine ya? beda-beda. Versine beda. Banyuwangi ya ngono umpamane ngene ya. Iki versi. Yo enak-enak ngoyote kok. Hei, hei. Masa kok ngono to Cil Iya Iso penak. gadul ngono ketoke penak ta, Dik. Yo penak nek awakmu pengen yo Jajal karo. aku njaluk saiki. Iso apa ora? Yo belajar, Dik, belajar. Iso apa ora? Oh, nang. Oh, enak-enak ngoyote. Yo. Alah. Gak kena wamu. Wamu gak kena. Oke. Wamu gak kena wamu. Tapi Mas Nggih. Ucil niki digabung Mbak Kumalasari. niki Ya, sampun sinten? nggih Mas Yo, aja sik ning. Sik to. Kene lho, Mbak. Kok lek kesusu Mbak Lucy. Susu ya, Mbak. lah aku di antuk ngono Ora. masa aku dirogoh Ora. upane lek bagus kaya tikus got Percaya lek di nek telaten nyawang yo ganteng lho, Mbak. alah telaten nyawang ganteng ki pundi lho Mas Delok entuk aku tak semir lho saiki delok. alah ya Allah rambutnya kayak pitik takut Delok kaya ngene iki lho. Wong-wong terus do muni, boy. Boy, anak jaranan. Sapa sing ngomong bae ning mburi wong tek-tek lha malah koyo mendut jarene. Ya. lah iki dhuwur rungu iso rabang Kancane ya modern. dan kethek sapi Termasuk api ndek ngenane dicat ijo turu ning arep lawang ndase pangan wedhus. lah ngapa Rambanan kok piye? Dikira suket. Niki napa niki diaturne napa? Diaturke tembangangan pundutane Bapak Indro. Wah, Pak Indra tentang kangen. Nggih, aturun Pak Indra. Spesial kagem Pak Bambang ingkang wonten Pandansari. Enak, Bambang Dik. sapa? Masa sak desa kene jenenge Bambang. Wis golek-golek wis. tak kira tenanan Golek-golek. Ya Mbak, diaturke mangga. Emer. Ya omongi mengkis-mengkis ngengkel. Asik, Mengkis asik. piye? Aku pernah kewesel. Lho, kok maksudnya kesel? Maksudnya mubeng-mubengnya Kesel, ya? lho Mas. Trimo ngono iku awake cah enom iku kudu semangat. Sing Mosok kalah karo sing tuwek-tuwek to. Ora sapa sing kalah aku mau kalah kok. Lah iya to. Tapi kan gobias, Dik. Mas, Nggih. dadi iki mau didukung karo pengendang panjenengane Mas Delta. Nggih. Nggih. Del nganti pirang dina ning kene le? Anu niki selawase niki. Gue nek Selawase selawase piye? kuwi kuat ngopeni serahno aku, Jel. Lah, pasrahne ngono lho. Lah nyapa diopeni kono marah karo-karoan melu aku ae. Kok iso yo menak kono to koke. Ngene Dik, tak omongi. Apa? Kuwi Sejarah ya, piye? Sejarahe ngene lho. Kuwi nak ngejak ning ndi ya, Dik. Heeh. Ki awakmu tau melok sak mobil apa ora? Burung. Burung tau to. Awakmu wis. Wis sering no, aku nyetiri Pak Suni sering. Piye piye? Dadi- Percaya ke biyen sopir ku lho to. Lah, Nggih ta? tak omongi tenan. Bejo kemayangan wis. Sopo sing bejo? Blas. Tenan tak Dadi omongi. sopire dalang kondang. Mangane angel. Tapi iki kan. Oh, likrik. Likrik opo? Pikir iki apa? Sano milih-milih, Jaluanane. pilih-pilih nek gak enak moh. Lho So- iya no wong jeneng wong awake dhewe seragane digunakke iki nek mangan kudu sing milih. Angel, Dik. Teko Surabaya sampai Banyuwangi, Dik. Tak setiri dhewe tak Ya. omong.
mandek ning Probolinggo nguling roh ora. Rawon nguling terkenal wi. Lah wis kondang to. Ya to. Tak enggokne rono munine piye Bos. Lah nyapo lho keramen iki engko kesuwen ngenteni. Sebelahe no kencur. Lah kencur to. Jarene kepanasan ra nek yup-yupe. Lah kiri ning mari ngono mangan bakso. Bakso sing gedhe dhewe sing biasae pentole sak ndas-ndas kuwi. Basket. Kuwi yo ora gelem. Gilani kaya pentok kaya ndase bayek jarene ngono. Mari mlaku terus lah kok jebule dik ning arep terminal yo mung pecel karo terminal dhewe. Terminal anu napa niku Jember. Tak tawane restoran gedhe ke Sirip Piye aku ora ngono. Lah alah ora. Kene lho sing iki lho sing tuwek iki lho ora apa-apa penak-enak malan pecele. Dadi mung kene Surabaya Banyuwangi mangan pecel. Tapi lawuhe kan mesti iwak. Lah iwak apa kene njiko ndok. Heo. Ngene piye? Aja ndok. Tempe ae. Oh berarti iki katelah dalang tempe ae ya iku. Lambemu. Guyon. Wong aku milihke lho, Cel. Milihke panganan aja sing dadekne penyakit. Menu sing sehat karepe ngono. Kowe kena asam urat kok. Lah ya. Masalah iki raga iki ragangane awak sing mbok ragoi rina wengi iki nek gak panganan sing bergizi engko akhire dadi lara. Pencuci mulut ya ngono. Lho apel paling tidak. Apel apa? Semangka. Apel ki ning Malang to. Njiko apel ning kene iki lho apa seger ora seger njiko ning Malang. Kamangka ora liwat Malang. Tak liwatne nggon Gedang. Lumajang nang nggone Gedang. Probolinggo ngancik Lumajang nggone Gedang. Iki lho bos lak kene iki digawe pencuci mulut. Gedang iki. Gegeden ora entek. Bondowoso no. Bondowoso. Tape lak wis enak-enake Bondowoso. Bondowoso terkenal. Ya ampun kuwi ragine kokean. Ning awak ora sehat. Dadi ya sorane apa-apa ya mung banyu putih. Diulang tirakat ya diulang tirakat. Katekono. Wong percaya iki dijak tirakat ora. Angel niki. Wis. Ngopo? Ya wis ngono kuwi lho. Pokoke dalang tempe ae ya iki, Dik. Dikondok ngono mesti. Tempe ae. Lah, nek suyen ki pakeme versi Banyuwangen. Oh nggih. Niki? Ya. Dek suyen niki? Heeh. Neng kuwi jajalan kon wuyung ya apik. Nggih, kula jajal niki. Arep go ning ndi? Tak jajal ning kono. Nang kene ae lho jajal. Aku disowen. Jajalan ya kaya apa nek wuyung. Langgamu coba. Cobi. Laraning perceling ganggu. Perceling nek pas nyedak anu idonono. Kapanane didone ora tak anu iso guaring wae. Ganggu wong nyanyi. Ya diaturke ya sik jujur sonakoni bubutane ana loro. Napa niki? Kula cobi riyen. Jujur sonakoni sik ya Pak. Kula cobi riyen nggih. Heeh. Jujur sonakoni atini son sing lila. Jujur sonakoni welas iki ya mengembirika. Umuran lho bos sampean. Nadamu lho keduren. Iki keduren nek njaluke. Ya Mas, kaya ngapa nadane? Kula jajal. Cawadon. Cewek. Dang jajal. Sampeyan lak masem iso manis ya wedan. Jawanti era jajal. Jujur sonakoni. Ya, jajalan ini kaya ngapa? Dites. Tanganmu iki lho, Cil. Jujur son akoni atini son sing lilo. Yo ngomong lho ra lilo iki ngomong. Jujur son akoni welas iki yo mung kanggo rika. Masa sih? Keliat angen hang nyekso noring dodo. Coba bukaan dadamu. Bukan kowe kudu. Dadi ngene lho njukete. Bukan dadamu. Jujur sona. Ayo tek Ngene Bas. Dadi kesin anu tak ngadep yo. Dadane Mas monggo. Nggih, monggo. Degek. Ngene lho, yin ngene. Nah. Lah, bocah. Lho kok gila nih piye to jajal kowe. Jajal bocah ki. Yo, buka dodone dibuka. Nah, ngene. Dang, terus ngomong, "Beb," Dang. Beb, Apa sayang? Alah. Rupane kaya truwelu. Rupamu kok genset muni ae kowe iki. Beb.
Ya timbang terlalu perlu wong genset. Lah, genset iki opo iso nyetrumi tanggane ada. Ya, maka wah, suaramu ki dhuwur kuat ya, Cil ya. Kuat kula, Bas. Jare lara-lara piye? Larane, lara. Kuat. Kuat. Aku tukang menek tower. Nyek jenenge nyek jen. Ora kok aku nyek iki ora pancen suaramu ki apik. Napasmu landung ngono lho. Coba saiki tak gabungne. Iki ya, iki Suyin dadi wedoke. Nggih. Kowe dadi kowe sing lanang. Tembange Rihanna. Masuk. Iki mumpung ana Mas Deta iki ya. Nggih. Anak nggih. Ya, dadekno kanggo menutup ya. Ya, monggo. Siap. Siap. Jajalan saja, jajalan. Oh nggih kula jajal. Ayo jajal. Cuk kendang. Nek kono ae jajal ae. Yo iki lho tak ngenene mikir. Kendang karo penyanyi tok sik. Oke. Ya. Rehana lare kok ayu temenan kulite yo kuning langsam Stop. Ndak anu, ndak ta. Kuwi kendangmu keplake kurang cethok. Rada aja kelemon, Mas. anu kelemon keplake anu lho kelemon keroken sik dadi men gak lemu nemen-nemen ora kok ngono tegese pripun to Bas setelane kelemon jajal mik keplake nah kuwi jenenge ora muni Banyuwangi lah terus ora tipis meneh anu ae volumene ndekno ehone dhuwurno lho walah kaya ngerti mesin ae triple dadeke kaya ngopo Rihanna bersama Percil mungkis-mungkis ya Dek ya kene ya kendangane loro lho iki kendangane apik nggih jadi dipadukan Mary pengendang karo Deta ki imbang Bos niku nggih anak buah kula sedanten lah lambemu kowe iki mung nunat-nunut ae dadi kowe nek nggo bocah kuwi ngomong Cil pun kula sanjang pun bos aku kula nyuwun aku ya Mas tutup nganggo pepiling Mas ya kuncine eling marang pangmasaning Gusti Kang Akarya Jagat ya ditutup nganggo pepiling monggo Mas
atining tumuwa salami mong awas lan eling eling lukitaning alam satya wiryaning mati Supatining sangsaya iku pangraksaning urip sarananing wong yen betah lopo kurang kuling